Palune Pande. Sisane grendong. Landepe kikir, balik kabeh. Sudah cukup meneh. Wis cukup. Sudah. Saiki para jenderal ayo padha diayati ing dina iki. Pangeran Cakraningrat Bupati Jangrana nggih sira kabeh ayo padha dherekake panjenengan ingsun padha bodho menyang alun-alun nggih. Para tamtama kang wis padha handher smiwira mangarsan ingsun iki nyatane Cindhe Puspita sing kapanggung sak ning soring Sanggabana paling dina iki ayo padha diayati Iki bisa dimulai sekarang ya? Iya. Nomor 1 yang dari Madura Wirya Yuda. Siapa? Wirya Yuda. Abah tak dadi, tak sedo. Apa sebabnya? Takok. Dadi burung corek. Wirya Kesuma. Iya corek sekali. Dia tak bengang. Iya. Nomor 3 Raden Mas Sawungrono, Banteng Wareng, Surabaya. Gusti, nyuwun tambahi pangestu. Ya nggih ingsun mung paring waler 3. Mbok menawa jeneng sira ngrutake Cindhe Puspita kanthi manah ping 3 ora bisa, kowe aja kaduati bela panampa nggih. Nyuwun nggih Gusti. Kanjeng Rama temung Jangrana dalam nyuwun di pangestu. Yo, Sunrestoni bisa terus apa sing dadi kartanipun. Rangga, nyuwun di pangestu dalem. Yo tak dongakno kaya banyu pancuran nak. Dimas. Lona ya. Nggih. Mele bisa Juling panas sangka gendewa, ayo padha disuraki sing rame. Ben kabeh semua kawula sak njabane ora padha mangertenono. Lho semonyer, Mbok, Pak. Lona aja susu. Tenang saya, tenang. Lah, Bilang kan. keleng. Encer. Jaya. Oh, 1 kali mana? kali surat. Lona, ya susu. Ya, apa bener? Pesan Pak. Petanyeng. Loh. Jedot. Dan jatuh. 2 kali mana? lah kali sentul. Siji dina. Iya, dari situ. Nah, Bobo, ketekin. Jatuh. 3 kali mana? lah kali mawon walah. Apa kaliman mawon lu? Semua kali. Nomor 4 Bobo. Raden Mas Sawungsari dari Surabaya. Gusti, Kang Putra nyuwun tambahipun pangestu. Ingsun mangestuni jeneng sira supaya bisa ngrutake Cindhe Puspita nggih. Nggih, matur sembah. Iya ya. Kanjeng Cakraningrat pangestunipun Kang dalem suwun. Iya, tak jadi kaya banyu belum banget. Cek wage. Oh,
Nggih, nggih. Nah, tadi Kanjeng akeh Rama pangestu. pangestunipun Kanjeng Rama. Sunrestoni bisa ngentasi karya nggih. Nggih, Kang Mas pangestunipun Kang Dalpun. Iya Dimas Sawisani. Nggih. Yo susu ta ya. Semunyer roh. Sing munyer iya. Menawi sawung sari Tepak, Kanjeng iya. Rama sampun kuatos malih. Iya coy. Saben dinten gladen wonten Yo sampe Surabaya. dino latihan. Lah Cinde Puspita menika ageng to. Iya, bagus. Surabaya ora gantrong. Iya. Iya engko tau libi ya. Bah mau le sawung sari. Mas tenang ya, tak? Jangan terburu-buru. Analona ya. Jatuh. Benter. Pebenter nak. Pelekas. Menika taksih sepisan menika Ora percobaan. jatuh. Percobaan lah, kaping kali mesti rentah menika. Iya, 32. Iya. Tak apa-apa jarang percobaan. Nah, petanyang. Ayo padha surak ben rame. Tanyang yuk. Tuh. Jatuh. 31 ya. 31. Kemabon. 31. Kemabon. Polisi Dimas. Orang tegi. Pelan-pelan saja. 31. Nanging menawi ingkang kaping 3, wah mesti rentah menika. Iya pengadilan. Keleng nak keleng. Oh. Keleng. Napa keleng ya? Incer. Oh, incer. Iya. Nah. Wah, Kurang sedikit. Tidak jatuh, kurang sedikit ya. Orang didik. Iya nggih, Saurana Sausari. nggih sampun mboten sagah menika Gusti. Mongko ing atase Putra Sangka Bupati ing Sampang wis ora ana kang wani ngleboni Patemboyo. Ning satemene ingsun wis anduweni gadang-gadang yen Putra Bupati Jangrana iki bakal bisa ngentasi karya. Kowe mangili ngono isih jaman mudane Sudarma kakungmu. Aja cacak Cinde Puspita sing katon ndleweran kaya ngono kuwi. Katon gedhi kaya ngono kuwi ora kena. Najan apa wae diombolake dipanas Sudarma kakungmu mesti bakal ceblok ning lemah. Dewa samono duwe turun sawung rana sawung sari gagah, simbar godhek ganteng-ganteng, dedeke ya oleh. Ning wis ngono, manah barang semene gedene ora bisa lutrum nyang lemah. Ginebraken duka dintenipun Kang Cek mboten cecek kaliyan Kang Putra. Apa kowe ora nate gladen ning Surabaya ya? Nggih nate Gusti. Wah, piye to bocah-bocah ganteng eman-eman kaya kowe kuwi. Besok sapa sing bakal ganti kawibawan ning Surabaya kajaba jeneng sira Sekarone. Kok malah ora bisa ngrotokake Cinde Puspita. Mongko Cinde Mancawarna sing dhisik sepisan sawung rana bisa ngrotokake, banjur sing nomor 2 sawung sari bisa ngrotokake. Bareng dungkas kaping 3 ngrotokake Cinde Puspita kok malah ora bisa. Dinten menika wau tepak cuplak puser. Wah, Apa coplak bujel yo. Wah, kagek jedo bodoh boy. Latihan diolehi ta ya. Turu dikurangi. Menika sampun latihan. Ah, mbok mangan rang-arang. Kok mangane nyelok, turune gak ngitangi. Apa tak iso mana iki ta yo. Malih esen iki. ya kowe diwidhangetake dawuh pangandikane Kanjeng Wom. Remer ya. Pangeran Cakraningrat, Engki. banjur piye? Ingrene kowe ndak dadekake sing bisa mbasu senani ananging kabeh ananing Patemboyo ning Kartosuro. Engki dol kula nika usul ben panjenengan. Usul piye? Kula nika norok memasuki Patemboyo nika Gusti. Lho. Yen jeneng sira iki mesti ora bakal bisa ngleboni Patemboyo. Engki mek sine. Sebab jeneng sira ning Sampang Madura wis duwe kawibawan Senopati Panembahan Pangeran Cakraningrat. Engki. Mula sawung rana sawung sari lan kabeh para tamtama prajurit panewara kang bisa ngrutake Cinde Puspita kok malah jeneng sira ngleboni Patemboyo. Apa kemingin duwe kawibawan dobel-dobel? Bunten-bunten lok seneka. Piye? Mong pancen dan kula nika bisa megegeraki Cinde Puspita neka. Iya. Lah mong kula nika nampi hadiah neka parengake cong-kacong neka. Oh, iya. Engki. Sampai samono bela bukti lan Engki. dharma baktimu. Engki. Wis kowe sawaya-waya jeneng sira bisa ngrutake Cinde Puspita, Engki. banjur kawibawan sira serahno marang sawung rana utawa sawung sari. Engki Ayo yen ngono ndak lain seneguk kawibawan bener ning Yo ndak lirani. Cocok nek. Yo.
Wong lakar trapo trenai alik Majang Rono nek Iya, iya. lakar cek salpak nek kae. Bupati Jangrono padha muja marang Jawata kang lungguh. Lah kang liweh bisa Pangeran Caningat ngrutuake Cinde Gusti. Iya. Gusti, nek idene koyo banyu niku Pangestu Gusti. Iki. Alik Majang Rono. Sange wangi ta yo dipujaaken. Supaya awake aku iso ngrutuake Cinde Gusti ta yo. Jom, domano iki. Apa wong kon? Tayo latihan ta yo. Para tamtama kabeh sing para pangiring-piring sak jabaning rangkah kongkon maju wae. Maju banjur Nah, iya. peganting panas saka gendhewa padha disurak sing rapi. Oh iya. Nah, surak. Belum, tidak jatuh. Ya jadi ya. Tinggal dua. Ya tak apa-apa. Cek sepisan tak mau. Percoba. Percoba. Nek ping pindho, aku belas. Nek sampai di Solo tuh, awake kon sing duwe kali bawang. Tak sampai kene wong liya. Tidak jatuh. Garut tuh. Tidak. Belum. Sedikit. Tak apa-apa pengen tinggal gitu. Harus tenang saja ya. Hah? Jangan terbelah. Tenang dur. Orang mana tak geger nang tenang. Engkau ini tenang dia. Abah tarut tuh. Ora kowe nyekle panah wae kaya-kaya ora ana tunggale. Mongko ngilingi kawibawanira Senopati Panembahan Cakraningrat. Wah, suarane kaya bledhek ngampar. Nguculake panas sangka gendhewa durung ngroto kok wis surak. Wah, oleh rame tok wae. Net you will them by the hell. Apa kowe? No you will them kau engkau begidakan. Pangeran Cakraningrat. Iki. Piye kadadeane yen ora bisa ngrotake Cinde Puspita? Iki pemburu saos dek Gusti. Pangeran Cakraningrat kabeh para jenderal kang padha rawuh ning palagan Sodoran iki yen nganti diwurungake Cinde Puspita ora rata menyang lemah padha wae gawe gelaning pamikir ringsun. Mula sangka kuwi sing ndak jaluk kanthi ikhlasing panggalira Pangeran Cakraningrat metu sangka sajabaning Sodoran ayo ambiwarake marang para kawula kang wis padha pepe menyang alun-alun. Iki. Sapa soko? Aku ora pandeng wong pidak pedaraan. Sapa soko kang bisa ngrutake Cinde Puspita? Paribasane wong sedina mangan telung dina ora mangan. Ning sing bisa ngrutake Cinde Puspita tetep ingsun sengkake ngaluhur dadake cucuk ngaloga ing Bang Wetan. Iki. Iya, ayo padha ambiwarake nang jaba. Nang ngene. Ya. Kangandikane Gusti Pate Sindujo. Iki lo nyalon Kartosuro, anake Patemboyo perang Sodorane. Sopo soho? Sing bisa ngrutake Cinde Puspita. Gak padang tidak pedaraan. Toto ajang bato paribasane sedina mangan telung dina tak mangan. Nek bisa nglontoaken disengkaaken ngaluhure. Ya dirungokaken ya. Padha ayo. Ya kowe iki ngapa? Nika kersanipun mereng nika iki. Lah ya wong ngambiwarake ngono wae kok ayo. Kok kaya dodol lotre wae. Ayo oleh sabun. Iya para ana wong sing wani mlebu ngleboni Patemboyo. Iki. Iki sapa iki? Membuat kau ini. Ria mendengar
ngarsane Gusti Pate Sindurejo. Mek pas gas bedigasan tak ron sekaron. Engki yon sepora Gusti. Yang opo kok nganti kadadian padudon Apa mek bus petal bus tak ron sekaron. Menika atas pun pekatik ki mawon kok badhe nglebeti Patemboyo. Lah iya. Daun-daun kalian Kakang Mas ingkang saged dinten gladen boten saged. Lho menika wong bocah desa Gusti. Pekatik ing katemmungan Surabaya menika. Pangeran Cakraningrat. Iki. Ayo padha ditakoni. Ki sapa sak tenane? Meneng dhisik ta ya. Nggih Gusti. Wah, tak ron karon gawe men ramen. Jok wong iki ngene gak res beres kon ge men ramen. Wah. Enak. Kon mek pahame sem deh. Awake aku melok takon awake kon ta. Bah. Awake aku melok takon, sapa nyomoe awake kon? Kamelo kalem mbone. Nek tak melok der. Jenange. Kanggo apa? Heh? Tak mekas awakmu. Abo. Nek tak mekas der. Senang sih. Jenange awake kon. Kanggo apa? Kak mekas kon. Nyomo mantap minta eden. Jeneng. Lah jenang. Jeneng ya jenang. Lah iya tak jenang iku. Jeneng ah. Heeh. Joko Brek. Abo. Joko Barak. Kok malah barak sih aku? Lah der. Joko Brek. Abo Joko Abot. Brek apa? Lah iya berek iki tak abot apa? Wong orang Madura ngocak berek, orang Jawa ngocak abot. Ayo jebandul cikutek nunggal jalan. Apa yo jebandul je? Gak ngerti. Lah yo awake kon jenenge Joko Barak. Joko Brek. Joko Brek. Iya. Apa kon arek endi, Com? Arek Surabaya. Surabaya. Surabaya, Dur. Surabaya. Iya Surabaya. Mek Surabaya. Surabaya. Lah awake kon ate ana apa? Mang lho krungu. Ono Wong sing ngomong wak brengos. apa wak brengos re? Wong brengos. Iya engko sing ngocak aja wak brengos. Oh sampe. Arya Pangeran Cakraningrat. Lah. Ngocak teng-teng lho iki. Mang ngomong ngene. Soho. Apa soho je? Sapa soho? Iya. Soho. Iya soho. Sing wani mlebu Patemboyo ya. Iya nak iya. Mleboni Pak. Sapa? Mleboni Sodoran. Perang Sodoran. Iya, sing bisa ngrutur Cilik Puspita. Disengkakno. Disengkakno, Der. Apane sing disengkaken ye? Wah, disengkakno ngaluhur. Iya, disengkakno ngaluhur. Nah, gak pandeng wong tidak kedaraan. Iya. Tok-tok ajang bathok. Ya bener. Sedina mangan, 3 dina ya mangan ae. Oh, klero. Ayo, Sedina mangan, 3 dina gak mangan. luwe. Oh iya. Wah, yo wong paribasan iku. Dina mangan, 3 dina ya mangan. Iya. Nek wani mleboni didadekno seno. Mek seno, Der. Senopati. Gak krungu Pak Patine mang. Iya senopati sing beda Surabaya. Iya. Sing beda Bang Temor. Iya. Heeh. Reng melok mleboni oleh Agus. Melok mleboni. Lho, engko dhisik yo oleh tapi diurus dhisik. Terus kon iki arek tekan di Surabaya. Yo, asale biyen teko Lidah Ndonowati, Waru. Oh, teko Waru. Iya. Lah terus kon mbokne sapa jeneng? Kon go balik jenenge sapa, Gus? Lah iya jenenge tunggale kon iku mboke. Mbok ah. Ojo mbok ta. Biyong-biyong kan mbok dudu mbok biyong. Iya biyong, aduh. Dudu mbok kok. Iya biyong. Biyong. Dewi Sangkrah, Dewi Sangkrah. Roro Blengo, Terus Madi Demang, Boyocuro. oh Madi Demang Boyocuro. Madi Terus Dongkol. Madi Dongkol terus bapak Bapak Hah? Kau niki mau ngomongan karo sapa mek? Aku takon bapak Bapakne anu Bapakne anu derem. Kate bapak kon. luwe.
Lah iya bapakne sapa? Mek genah kok awake aku matur nyang Gusti Pati ngene. Dan apa? Betak molan aja tak kok sengocak. Hah? Jangan no. Mek lipan delikan dek ya apa ya? Aja. Bapakne sapa nak? Lah. Bapakne sapa nak? Ayo gegem lagi. Monggo tak pritili jentikane iki. Bapakne sapa nak? Ayo. Bapakne sapa? Sampeyan takon aku. Aku takon kok ambek nguasno ae loro iki. Lah madhep rono. Yo wong kene siap sedia. Wah, Lah sama madhep rono. ayo bapakne sapa nak lho ambek nguasno arek loro tak enggak ngene. Iya, sapa? Tenggung Jirono. Tenggung Jangrono. Iya. Iki ramane kon. Apa? Nggih alik, Mas. Wale-wale menapa Kang Mas Cakrani. Kasinggihan menika putra kaliyan. Apa? Ingkang patutan saking garwa selir. Mbok loro sangkrah saking lidah menika. Apa sampean mek mboten ron sekaron yokno. Niki tak putra sampian. Niki nggih putra sampian. Niki nggih putra sampian. Kok pas mboten do padha yokno. Mpun kados ngetan nggih. Rumah slengsem wonten ngarsanipun Gusti Patih Sumberjo. Nggih. Dados niki mboten panjenengan akon. Nggih nanging piyambakipun menika pekathik kangge ngrimat menika kuda-kuda sedaya. Lah nggih masih pekathik niki tak putra sampian. Aku yo wong do padha putra. Lek niki menceret, niki kok menceret. Kapan niki Gus Bagus, niki nggih sing mobyor. Mpun kathik dina beno, abok sampean mek kaya ngetan. Nggih nyuwun deduka Kang Mas Cakrani. Yang pun menika kirang deduga lan wijaya saking dusun menika. Lah masih dugi pundi-pundi masih dugi guwa. Tangge putra sampean nggih dipen-pen sing apik. Inggih Nek ngeten-ngeten mboten weruh nggih sampean. Rumah slengsem wonten para ngajengipun para bupati sedaya ingkang sampun sowan wonten Kartosuro menika. Nggih sampean rumangsa lengsem. Tapi lek mboten dipakai ngeten, tambah rong lengsem niki. Bah yo napa? Mbok tangge dido padha anak. Mangke enten dhuwur gunung, mangke teng alas. Nek anake nggih didandani. Mbok wong kewan niku kena dipimpin kok manungsa mboten kena dipimpin. Wis to akeh ndang bali kono. Sampeyan di rumah kok kaya ngono ta kok iki. Wis ora usah padudon Jangrono Pangeran Cakraningrat. Iki Iki aku wis midhangetake dhewe iki yen bocah iki putra paputan saka garwa selir Bupati Jambi. iki. Sesuk wae aja nganti duwe pokal jeng kaya ngono. Ora deduka. yen pancen iki putira ya diakoni terus terang wae. Heh? Wis kepinake. Coba sapa kuwi jenenge? Awake kon madhep nyang ngarsane Gusti Pati. Ya, ini le. Iki pindho sariraning ratu padha ambek ratu tak ya sing ati. Kowe jenengmu sapa? Eyang Joko Brek ratune. Loh. Kok ratune? Jare Ratune ratu. laron lho piye? Mek ratune Dorem. Coba dipelajari piye? Kula menika Joko Brek Gusti. Tak ya ngene kok kula Joko Brek. ngono. Ratune Dorem. Nggih kula menika Joko Brek Gusti lho. Tak ya ngono. Bah, Nggih kula menika Joko Brek Gusti lho. Tak yo ngono. Lah. Gathek tak yo ngono. Lah jare kok ngono. Ya tak yo ngono nek guwak. Bah. Iki pah rosak kabeh ya. Wis ora dadi apa pancen bocah sik durung ngerti tata praja. Nggak ngerti belas sih. Ayo, kowe jenengmu sapa, Le? Eyang Joko Brek. Joko Brek. Kowe krungu apa? Mang ono sing ngomong soho. Sing bisa melok sayembara didadekno senopati. Iya, banjur kowe krungu kaya ngono terus wani mlebu miyak barisan njaba. Nah, timbang gak diakoni ngleboni ae. Ya arep wani ngleboni. Iya. Pancen ingsun wis dawuh pangandika sapa-sapa
Ora ketang wong pidak pedaraan tok ajang batok sedina mangan 3 dina ora mangan paribasane. Nanging sing bisa ngrotake Cindhe Puspita bakal ingsun sengkake ngaluhur. Yen kowe wis nyata-nyata wani arep ngleboni pas sayembara, nanging ana wewalre. Samestine wong sing arep ngleboni sayembara, najan ora ketang wong pidak pedaran kudu pamit karo patih njaba, pamit karo tamtama sing jaga gawang. Kok kowe wani minyak banjur mlebu nang Parsewan Agung. Lha iki najan dianggep salah ya salah. Najan kowe tak bakal paring pidana ya bisa tak paringi pidana utawa hukuman. Nah ing rene ingsun wis kadung ndawuhake sapa ora ketang wong pidak pedaran ya ing dina iki kowe bisa ngleboni Patembaya. Nanging ngailing ngono ora kaya liyan-liyan. Ping 3 wewalre ora bisa ora dadi apa. Aneng yen kowe wani miyak barisan tamtama sing tanpa pamit wani ngadep gawe karepmu dhewe ning ngarsane ingsun. Mula saiki kowe bisa manah Cindhe Puspita nanging sepisan walre. Yen bisa sepisan roto kowe ingsun sengkake ngaluhur, nanging sabalike yen sepisan ora bisa roto kowe tak pocok murdamu. Diseneni ta iki? Iki piye? Awake kon iku dikandani lek sing wong liya ping 3. Leo macan. Lah iya wong Leo iku lho. Leone awake kon. Gak duwe. Ah, mbok kaya ngene iki tak wong Leo. Wong liya. Lah iya wong Leo. Iki mang diseneni ta? Awake kon mek sepisan gak diseneni dikandani. Lah kok buanter. Oh, kon ngrepotaken. Ya apa Pak Gusti kan? Kon mana mek ping sepisan tak oleh ping 3. Nek biasae ping 3. Rene kon tanpa pamit ambek sing jaga gawang. Kon melanggar nek kon dihukum saiki dihukum karo Gusti Patih. Rene Gusti Patih seakan ambek awake kon dadi kon oleh manah tapi mek ping 1. Siji ya? Ah, seji. Seji. Iya. Tangane glojoki. Pisan. Iya. Iya Le. Sepisan nek gak iso. Sepisan yen ora bisa kowe tak pocok murdamu, tak ketok janggamu. Wani Le. Ya wis tekad-tekadan. Nah, Dadi wani. Wani. Ah, mbok lek gak iso kon potong bulon. Gedhok. Iya Bapak wis Wani kowe. wani radune timbang gak diakoni karo Rama Temenggung. Dikene wis gak duwe dulur wis kaya endok kecepit endok wani. Oh, apa kowe paribasan kok kaya ngono? Ndok kecepet watu nak. Pecah Pak Gus. Loh iya. Bisa diterima ini menit. Yo, bisa diterima. Ini asmane Joko Brek. Joko Berak. Wis cukup semono wae. Coba Yanis diparingake Pangeran Cakraniyat paringake. Nanging ndak suwun kabeh para Jenderal Van der Leyen Van de King kabeh padha siap siagane ngaperang. Mbok menawa Joko Brek mana Cindhe Puspita ora bisa rata kaping sepisan. Ayo padha digawe pangeran ewan ana ngarsane ingsun. Tapi tak oleh melangkai janur kuning tadi. Teko kene ne jabane janur kuning. Iki ono janur lek sampe kon ngliwati wates iki tak dadi. Ya. Dadi jabane nak ya. Gak oleh nglangkai iki. Lah ngelangkai janur kuning tak oleh. Kok kono oleh? Iya oleh teko jabane. Kok kono nih. Mapan kene nak le. Bukan ini. Awake kon sing dipanah iku sing endi? Abo. Nek sampe sing jemblung iki kok panah, entek wae berkat iki nak. Oh iya. Gusti Ratu reang njaluki dipangestu. Ya tak pangestuni. Kabeh ora bisa kang ngrutake bisa kowe, Ngger. Yang Rama Temenggung reang njaluk pangestu Rama. Wis to Le. Brek, kowe yang tak emang. Bali oi menyang Ketemenggungan Surabaya. Putra Bupati Mancanegara ora sing entuk karya. Kok kowe arep ngleboni sayembara? Lah ya bakal ngolopatimu dhewe to Le. Bali to Bali. Nurut kang Rama to Le. Kadung ditulis
nyilakake awakmu lho Le Mingko. Ngerti? Bapak. Iya toh, Rama mung jumurung sak kersamu wae. Bapak wis tekat-tekatan. Bagus. Kok bagus, Ger? Kanjeng Wo. Kanjeng Wo. Iya. Jaluk pangestu. Ya iya, tak dongaaken muga awake kon kalaksanan apa sing dadi karepe nak ya. Kang Mas Sangrono nyuwun pangestu. Kon wis nekat temenan. Aja cacak kon. Kang Mas Saumrono karo Saung Kesari ora bisa ngintasi karya. Kok kon kate melok-melok mana Cinde Puspita. Wis tak dongakno. Jembaro kebun padang dalanmu. Maaf kadek kuburan, Bar. Kang Mas Saungsari njaluk